Nggih matur sembah nuwun. Kadang kula pengendali wara ingkang sampun ngaturaken wedal dumateng jasad kula lumantar kadang-kadang campur sari satria nada iki ora ngono gumun aku. Kon nampa kon protokoli kon MC. Iki terus piye tongane ngadiku ki kok. Heeh. Lah iya. Ya nak ya. Iku rasa nganggo atur pambuka sebab iki wedale singkat. Heeh. Diaturke wae langsung kewala lumadining lelagon panggodaning katresnan. Yo Astri, yo jumeneng yo. Yen ning kono ambles karepenge ngomong rawuh ning kene ya kenek. Heeh, yo. Nak perlu engko mider ben ngerti wajahmu. Ya iya. Aku ki uripku ya mun ning penyanyi ayu niki bareng ora ning mati sek. Ha iya. Wis suwane mabluk rupane ora memper. Nggih. Ora usah. Ayo nanti duduk wae. Niki langsung. Langsung bawa ginyang Jakarta sesuk muli. Enggak, Mas. Saya ning tamu langkung-langkung dhumateng kadang-kadang saking keluarga saking Blitar ingkang sartasmu. Sugeng lelenggan kanthi mardu-mardu ing palih sinambi midhangetaken. Kridaning campur sari satria nemuda kami disakira dan pengen. Biyen aku lak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangklong peteng dedet tanpa oportan rinasa ya ayu mbok aja lilo tumlamong satama anjentung kaya wong kelangan betung delek-delek wekasane urung ya jroning bebrayan kebak ing panggoda
bebasan wanci pangklong weten dedet tanpa bertan rinosa wong ayu baca bingung tumlawa satema anjentung kaya wong kelangan betong delek wekasane urung ae au wah elok tenan iki heeh kaya kelenengan wae lah iya wah elok ya iki aku campur sari rada gathuk abene wong selenco ya ndek ya heeh ya tak suwun mangan sliramu janji prasetyaku matur sembah nuwun no, monggo kepareng lenggah. Ya iki sijine genti, heeh ya. Ditanjakne. Iki mumpun Pak Dijoko jek gelem. Ngaturne apa? Kula. Heeh. Oh, nggih. Wis sing apal wae apa ngono aku ngarani malah ora apal. Monggo mangarani to, Nek. Heeh. Nyuwun Blitar. Oh, wis lali jare iki soalnya wis suwe. Saiki umume lagi tutupan batalmu gak ngono kuwi usume soalnya mulo lali kabeh. Pas niku kula mboten teko Pak Marah yo. Pas niku ketoke mboten mlebu niku. Caretane nggih mboten enten, Pak. Ora usah angel-angel. Tembang kangen, ayo. Saiki saking ngetren nggih niku kok, Pak. Bangsa rondo-rondo karo tutupen botolmu. Nggih, monggo.
tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang. Tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang. Ci para tamu aku mamutri mekaten kula watur lagon tembang kangen sineran kadang-kadang campur sari satria muda. Tumunten atur pakurmatan saderengipun kepareng atur lumengser saking dalem pawiwahan dumateng keluarga saking Blitar monggo mbok bilih badhe ngaturaken sumbang dono swanten lumantar kadang-kadang campur sari satria nada kepareng jangkar saking Sasana Palenggan Pinarak Ngayun. Monggo
mbok menawi wonten mbok bilih mboten wonten mangke saking keluarga saking Pelandaan kadang-kadang saking Pelandaan saking Sinta saking pundi kawula kepareng atur dana swanten lumantar kadang-kadang satriya muda monggo. Monggo Pak Taryanto saking Bulurejo awit keluarga saking Blitar mboten wonten mbok bilih badhe atur dana swanten lumantar kadang-kadang campur sari satriya nada. Sinten? Ujunge Rejo mriko. Yo, barange sepira lho. Engko ben ditibakne sak-sake ngono penyanyi saiki pengomane ya repot tak. Ya. Kiraku kowe tan citra amarga suwe taen teni wah angger bar entuk vitamin swara cong iki wae urung didoping. Lah iya layang kina wamang ruta ambal-ambal angen teni penyanyi gatekne apa ora iki. Lah iya, wong digandrungi ora mudeng blas. Ayo. Rasaku mung antu antu aja pijer semaya eling yen taen teni jengongo aja mung ngetik wae kledang lakae anakku teko ora langgam hangen teni ning klinci ucul pas iki padha ya yo mo bengi desa sateruse ing tetat desa mangitan lunga nyang pagi ing tak tresnane kelinci kucul iya mbah yo iki mbahku mung kari siji iki jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali nyang Semarang klinciku wis ana kandhang
Yo nok yo kancanono kakung, heeh. Iki umure kare pirang dina to, Nduk? Yo kancanono, heeh. Mbah Kakung ngersakne penyanyi. Monggo Mbah Radi mriki, Mbah. Ben entuk vitamin. Heeh. Engko lak ya nyambung rong sasi, heeh. Ki wani nyawer apa ora iki to iki? Mu bengi desa ataruse ing desa margo aku anggoleki sing tak tresnani kelinci kucul ya nak yo. Ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali nang Semarang klinciku wis ana kandhang ae yo Mbah Kakung Agus binarak mriki Kung tiyang sepuh kula niku kantun jenengan heeh ya ndemuka wis to tiyang sepuh kula kantun jenengan Simbok nggih pun seda, nggih ta. Mbah Dombel nggih pun seda, nggih ta. Sedaya pun seda. Jenengan kantun nenggo antri ngatos-atos tumindake. Lah iya. Nak perlu hiburan lewat niki vitamin kok. Heeh. Ya. Oh. Ning nggih ampun ngirangi Subasita. Nak perlu nggih putune disangoni, heeh. Nggih, ya. Harus jaga jarak nggih, Kong. Iya. Soale bukan mukrim disampe bukan mukrim, ayo nonton awake wis jumbuh apa ora karo wong ayune ya. Aku ora wani ya. Ayo. Ya ditresni nek. Matur sembah nuwun aja lenggah sikno. Iki ana pamurutan kacune kuning iki karo kakungku iki. Heeh. Iki ben umure ben tambah sedina, heeh. Lah iya nggo. Kacu kuning lumantar kadang-kadang campur sari Satria Nada. Ya ketoke jare ndek men arep nyawer dol wedhus kae. Piye Dek Rasida iki? Ya ayo.
Tambah 9 tahun. Yo, kacu kuning dados. Versi serang nggih. Heeh. Mangga. Ya wis diserane ra apa-apa. Yo. Yo. Monggo ingkang kaparing jengkar sange sarana pelanggan perang ayun lumantar kadang-kadang campur sari senadyan ada. Marang janjimu wong manis nidrane saiki yo lali rusak awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Kuning dadi pebeleng nalika biyene kowe senyapeng mrana mrene setak gawa ora bisa najan wong sedelo ae elok tenan ya Mbah Kakung. Sineran kadang-kadang campur sari satya muda ngamis disangatan pengen kutha kerja karang tentram penggone pancani pun Dimas Rahmat video syuting Cakrawala sound system Setyo Mulyo. Marang janjimu wong manis nyidrane saiki yo lali rusak awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Kuning dadi pebeleng nalika biyene kowe senyandeng mrana mrene wis tak gawa ora bisa pisah nadyan mung sedelo ae wilah bungai ya nduk dientekne ya. Matur sembah nuwun kacu kuning ugi dumateng keluarga saking Blitar
Konduripun nderekaken suku kondur mugi saking dalam pawiwahan dumugi dalemipun piyambak tansah manggih kalujugan ing sami kala wonten alangan satunggal menapa. Salajengipun atur pakromatan dumateng Pak Sukimin kepareng jengkaraking sasana palenggan pinarang ayun sinarangan kadang-kadang campur hari Satria Muda. Yuk. Monggo Pak Simin. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Iki cake MC-ne iki kaya MC nemu ning dalan kono lho ketake. Ketake kok kaya rapati. Apa? Peteng dedet? Lara jonggrang sik yo. Butuhe gayeng ngono lara jonggrang apa peteng dedet wis. Ya engko. Lara jonggrang? Oh nggih, monggo. Ayo, Mbak. Jumeneng salah siji, Mbak. Donggrang banyuwanmu tak turuti donggrang kowe bangsen ayuran ora mokal yen aku nyandang kekaran pasapakno prajuritmu kalah barang mula kowe dadi wanita goyongan.
matur sembah nuwun. Iki nuhoni sing kagungan dalem iki jare kon peteng dedet pisan kas jare. Lah, lare nganti teko bar men ya. Yo, monggo Mas. Kendang miring peteng dedet. Ayo, sugeng kawuh Mas ayo yo. Joget kene digayakne yo. Matur sembah nuwun Bapak Sugemin
Ingkang sampun ngaturaken malih napa mangke malih. Nggih, sepindah malih Pak Sukumin ngersakaken kaju kuning. Monggo Pak RT iki nembe gandrung kalih kaju kuning, monggo. Lah. Menawa radi turuti anget ngono ora dadak nyapu Puskesmas. Ayo Mbak, jumeneng salah siji Mbak. Aja dhewe aku grogi aku wis ora kleru-kleru aku. Ayo, sing sangka Sinta tak aturi jumeneng. Ayo, iki gayeng-gayeng ning kene, yo. Iki ning gone sapa, Dik? Kaya aja kaya wagi. Ilingo marang janjimu, pangayo netrane, saiki ndur lali. Rosake awakku iki amarga mikir wong sing katresnani oper. Yo, buka titik, jos. Eyo. Kado kuning dadi bebeling nalika biyen kowe isih nyandeng ana rene isih takawa bisa nagamu kecil lah kayang men iki jane campur sari ngendi iki. Lah jane yo kur tangga dhewe jane. Mriki. Lah Napa-napa? kowe manut RT-ne, Mbak, manut RT-ne. Ora. Lah. Mriki, Pak, mriki. Tak omongi kuwi elek-elek RT. Oh, RT. RT ki wakile bayan kuwi Mbak-mbak yo. Oh, ya. Yo, dilanjutne yo. Mangga. Sing nutup aku kowe. Iki kan tutupan, Bro. Sampean yo. Wong wedok kaya. Yo.
kuning dadi pepeleng nalika yen kowe isih nyeng rano rene setakawa ra bisa najan mung dadel Hup. Mangga jenengan. ake ndang bal